Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Oke guys, di video kali ini saya mau menjelaskan tentang sabar, syukur, ikhlas, dan rimo. Oke guys, kita mulai. Oke guys, sing nomor siji, sabar. Sing dimaksud sabar iki kan uwonge kudu sabar ngadepi opo ae. Ngadepi opo ae, pasti penyakit opo, corona opo-opo kudune sabar kabeh. Ora kena ngamuk, ora kena nesu. Nesu nesu nang Gusti Allah, berarti hati nesu, pegel iku ngono kan wis teko kono, wis teko ndure. Sing dimaksud sabar iku mangane dimaksud sabar iku kudune lek umpama umpama mangkane wong 2000 iku paling sing duweni sifat sabar iku paling mek loro. Lek ono iku. Lah sabar iku umpamane kabeh muni sabar-sabar iso. Tapi nek umpamane umpama mbokku apa mbokmu ngono moro ambek wong digepuki awak dhewe apa ya iso sabar maneh. Yo gak sabar masih koyo aku. Masih koyo aku cara mbokku digepuki wong apa ditempilingi wong. Lah otomatis iya tak angkat nih buding wong ya mbak aku. Makanya sing diarani sabar iku abot. Wong iso munamuni sabar tok, tapi mek ndik lambe ndik kene gak iso, angel sabar iku. Oke guys, saiki sing nomor loro iku syukur. Syukur iku dune wong iki kan bersyukur dinei akeh yo alhamdulillah, dinei titik yo alhamdulillah. Umpama oleh rejeki mek titik ya kudune yo alhamdulillah. Iku jenenge wong bersyukur. Diwenehi rejeki akeh yo alhamdulillah. Iku jenenge wong bersyukur. Lek diwenehi titik, diwenehi akeh iku alhamdulillah, terus nek diwenehi titik biasane masalah. Iku ora bersyukur, kurang bersyukur. Ya anggere awake sehat iku kudune bersyukur iso golek maneh umpama oleh titik. Nah, iku sing diarani syukur diwenehi akeh yo alhamdulillah. Titik yo alhamdulillah, iku wong bersyukur. Nah, oke guys, saiki sing nomor 3. Ikhlas. Ikhlas iki kaya ngopo? Mane ikhlas iku wong jenenge wong ikhlas iku kudune nek ngekeki wong jebret dilungne jebret wis aja dieling-eling maneh, aja arep-arep apa-apa, iku jeneng wong ikhlas. Amal jebret dilungne jebret, wis aja arep-arep iku meneh ana apa meneh bene sing bales sing dhuwur kono, sing kuwasa sing bareng. Sing bales, aja ngenteni ati arep-arep balesane teko wong kaya ngudu tokel aja. Wong jenenge wong ikhlas. Makane ikhlas iku ibarate kaya tai. Api yo kaya ngopo, dawa kaya ngopo, bentuke kaya ngopo mari rutuk plung. Ya wis gak kira diiling-iling maneh kaya ngopo ndekku mau gak kira. Ya bener iki kaya rusuh guys, kaya rusuh. Tapi yo iku mau asline wong ikhlas iku kaya tai ibarate. Dadi rutuk plung wis gak diiling-iling, gak dipikir kaya ngopo mau apike, kaya ngopo mau bentuke wis gak diiling-iling. Oke guys, sing nomor 4 iki sing terakhir. Nrimo. Nrimo iku tegese kaya ngopo? Nrimo ibaraté wong nrimo iku masih kancane diwenehi akeh. Kancane diwenehi titik, kancane diwenehi ya apa ae. Awak dhewe kan nrimo ae. Masih awak dhewe dinyek wong, dilokne wong, diapakne wong. Iku kudune iso nrimo. Wis ora pegel, ora piye gampangane. Iku sing diarani nrimo. Ora nek wayahe dilokne wong terus ngamuk, dilokne wong wis dijiarne ae, wis pokoke kudune wis nrimo, sing kaya apa ya apa wis kaya apa jare sing dhuwur, apa jare sing kuwasa, wis nrimo lah. Rezeki akeh ya diterima, rezeki titik ya diterima. Wis gak usah ngelah, gak usah nelongso, gak usah nyalahne sing dhuwur. Gak usah nyalahne sing dhuwur ae. Dhuwur sulo tok ae kok rapi. Makane ya wis pokoke ya apa ya apa ya nrimo ing pandum. Dadi nrimo weh-wehane dum-dumane sing dhuwur kono. Sing ngedumi rejeki. Oke guys, cukup sekian dulu video saya hari ini dan tunggu video-video saya berikutnya. Jika video ini bermanfaat silahkan komen, like, dan
subscribe. Karena ini cuma hiburan, jika ada kata-kata saya yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.